Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng ngarsanipun Al Ustaz Arif Dermawan SPDI ingkang satuhu kawula hormati, dumateng ngarsanipun Bapak Ibu jamaah Darussalam ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kaki nyingkat pedal gandengan talipun ugi sampun tungkap dalu. Monggo pengaosan wonten ing dalu menika kita awiti sareng-sareng kanthi maos basmalah kawula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Kalajengaken hati cara ing kaping kalih nun injih syari tilawah ingkang badhe dipun sampaiaken inggih menika adik kita Azza kalian adik Zihan. Wedal sak sekawipun kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah ayahsabul insanu allan nadma idamah bala qadirina ala an nusawwiya banana bal yuridul insanu liyahjura amamah yas'alu ayyana yaumul qiyamah fa idza balikal basar wa khasawal qamar wa jumi'ash syamsu wal qamar yaqulul insanu yawma idzin ainal mawar kalla la wazar ila rabbika yawma idzinil mustaqar yunabba'ul insanu yawma idzin bima qaddama wa akhar balil insanu ala nafsi basira walau alqa ma'adira la tuwarrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'anah fa idza qara'nahu fattabi' qur'anah summa inna alaina bayanah kalla bal tuhibbunal ajilah wa tadharunal akhirah wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah wa wujuhun yawma idzin basirah tadunnu ayyuf ala biha fakirah kalla idza balagatit taraqi wa qila man raq wa zanna annahul firaq wal tafatis saqu bis-saq ila rabbika yawma idzinil masaq fala saddaqa wala shalla walakin kazzaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta aula laka fa aula thumma aula laka fa aula ayasabul insanu ayyud
busraka sudah alam yakun nutfatan min mani yumna summa kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa wa ja'ala minhu zawjaini الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى والله العظيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mekaten pembacaan sari tilawah. Mugi kanthi pembacaan sari tilawah menika pengasan wonten ing dalu menika dipun lancaraken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun inggih menika hadicara sambutan dumateng asanipun Bapak Tamir Masjid Udal Sewapan kawula aturaken sakjroning semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Ustadz Muhammad Arif Darmawan ingkang kula hormati, ngarsanipun Bapak Suharjo selaku Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Gunung Kidul ugi ingkang kula hormati, ngarsanipun Ibu Dukuh ingkang kula hormati, ugi wonten ngarsanipun Bapak Ibu para sesepuh tamu undangan, khususipun teman-teman atau adik-adik dari famili Balong ingkang kula tresnani. Sepindah monggo kita ngaturaken rasa puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah awit paringipun nikmat kesehatan dan iman dhateng kita sedaya sehingga wonten ing dalu menika kita saged ngrawuhi acara pengaosan dalam rangka sawalan utawi halal bil halal. Kepareng kula matur ing mriki minangka takmir masjid utawi pengurus masjid sepindah maturaken panuwun ingkang tanpa pindahan dumateng Bapak Ustadz Muhammad Arif Darmawan ingkang sampun ngluwangaken wekdal kangge ngaos wonten ing masjid menika. Ugi matur nuwun sanget dumateng keluarga ageng famili Balong ingkang sampun memprakarsai atau mempromotori acara pengaosan menika sehingga sedaya saged lumampah kanthi sae. Ugi matur nuwun dumateng bani video syuting ingkang sampun mensupport kegiatan selama ingkang dipun wontenaken saking grup famili Balong. Ugi matur nuwun dumateng Mas Wisnu Son niki sone saking Bantul biyen-biyen niki. Mulane enak nggih. Nah, terima kasih Mas Wisnu sumbangannya, semoga mendapat imbalan dari Allah. Amin. Ugi matur nuwun sanget dumateng sedaya jamaah Masjid Darussalam yang sampun nglumpukaken wekdal memilah waktu kangge golek sangu wonten ing akhirat. Nah, malam Setu malam Minggu wingi nggih pun dilonggarkan waktu ketairaning sangu akhirat wingi. Dadi saniki diimbangi Mas Beni grup family menika mikir, wah iki malam Minggu iki ketoke jurusan neraka. Ayo timbangi cah ning swarga niki ya. Dadi sik wingi Setu kok mempeng, saya kira mempeng ya tanggung jawabmu dhewe kok nggih ta. Nah, mila niki sik wingi malam Minggu gajeng nggih niki monggo digajengke mangke panyuwune saking family janipun menika Mas Joker
nyuwun donga pangestunipun nggih Mas Joker nembe gerah niki. Mugi-mugi endal kaparingan saras. Amin. Sehingga saged makam paling niki mboten saged dadine diwakilke kula. Salajengipun panyuwun saking panitia mangke inti pengawasan monggo dipun perhatosaken mugi-mugi mengke saged dipun aplikasikan, saged ditindakake wonten ing kehidupan kita sehari-hari menapa ingkang dipun aturaken Bapak Ustadz Muhammad Arif Darmawan sarjana pendidikan ing samangke. Katosipun mekaten sepindah palih nyuwun pangapunten dumateng sedaya jamaah. Mbok bilih anggenipun nyaosi papan wekdal lan teman-teman niku kirang meranani gawe kawontenan. Tapi menika sampun berusaha semaksimal mungkin supados saged lumampah sae. Ewa semanten namung dugi ngaten nggih nyuwun ageng samudra paksami. Sepindah malih kula wakil saking jamaah lan warga dusun Balong ingkang wonten mriki matur nuwun sanget dumateng teman-teman adik-adik famili Balong ingkang sampun berbuat mulia untuk tanah kelahirannya. Sekali lagi di sela-sela kesibukan mereka masih memikirkan awake dhewe, kegiatane asal usule kaya ngapa masih dipikirkan, sehingga menika salah setengahipun perbuatan ingkang sae lan mulia. Terima kasih sekali kami ucapkan kepada seluruh famili Balong ingkang selalu mensupport kegiatan keagamaan lan sanes-sanespun wonten ing padukuhan Balong menika. Kita langkungipun nyuwun pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng arsanipun para jamaah kagungan ingkang kula hormati, mekaten menggah atur sambutan saking Takmir Masjid Darussalam. Salajengipun kita ngajengaken hati cara ingkang ping sekawan nuninji hati cara inti. Mila mekaten dumateng arsanipun Al Ustadz Arif Darmawan SPDI wedal sautahipun kawula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamidum majid, al-mubti'ul mu'id, al-fa'alu lima yurid, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafil mazid. Asyhadu an la ilaha illallah alladzi da'ana ila tauhid wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi amarna bit tajdid. Assalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ingkang kula hormati Bapak Suharjo SE selaku anggota Dewan Fraksi PAN Kabupaten Gunung Kidul, tak cetakke kok ini. Kang kula hormati Bu Dukuh kalian Pak Dukuh. Endi iki Bu Dukuh ini? Oh dereng. Oh enten. Oh nggih. Nggih Bu. Nuwun izin niki Bu nggih. Nggih. Kang kula hormati Bapak Takmir Masjid, para alim, para ulama, para sesepuh, ini sepuh ingkang satu kinabekten. Monggo Bapak Ibu sepindah menjuakan raos puji saha syukur dumateng ngarsa dalam Allah ingkang sampun paring kathah-kathah kanikmatan dumateng kita sedaya. Mugi-mugi kita sedaya menika dados tiang-tiang ingkang pinter anggenipun bersyukur. Amin ya rabbal alamin. Sebab kanthi syukur menika insyaallah mangke nikmatipun Allah badhe dipun tambah. Wonten ayat menika la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Jadi ketika kita ini terus mampu bersyukur, insyaallah Allah bakal nambah nikmat menika. Nanging menawi kita kufur, ya nikmate bakal dikurangi. Bahkan azabnya Allah itu sangat pedih.
Yang kedua, tentu sholawat serta salam semoga selalu senantiasa terlimpah curahkan kepada Nabi besar kita, uswah hasanah Nabiullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, beserta para keluarga beliau, para sahabat-sahabatnya, para tabi'in serta tabi'in dan orang-orang solih yang selalu senantiasa mengikuti sunnah-sunnahnya hingga akhir zaman. Semoga kita ini dan keluarga kita benar-benar besok akan mendapatkan syafaat dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya robbal alamin. Niki mangke ngagem basa Indonesia mawon nggih. Kula khawatir nek enten tiyang Jakarta ndak mboten mudeng niki. Ada mudik to niki, Pak? Nggih. Dadi nek nganggo basa Jawa mengke ndak kayak arep ngomong apa kae ora mudeng aku. Nah, nek bahasa Indonesia kula yakin ibu-ibu mbok sing sampun sepuh kuwi genah mudeng. Sebab bendina tontonane TV. TV-ne kuwi ora enek basa Jawa. Orane bahasa Indonesia kabeh. Tur sinetron cah nom-nom didelok. Nek ibu-ibu niku. Ikatan Cinta. Nggih. Nah, kalau wau wonten kabar nek malam minggu ini campur sarinan, ngoten nggih? Gayeng napa mboten? Gayeng nggih, ngantos jam pinten? Jam 12. Oh nggih. Berarti niki mengke ngajine ngantos jam 4. Pripun? Jenengan sing siap kula sing teklek niku. Nggih. Lah nek campur sarinan wi betah mosok ngaji ora betah. Masalahnya orang cetak-cetuk masalahnya itu, Pak. Nek ngaji niku. Nggih, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, saderengipun kula mestinipun memperkenalkan diri. Sebab kula niki butuh dikenal. Nggih ta? Lah mungkin nek mboten kenal gek kae seneng ngomong ning ngarep kae sapa kae. Oh ganteng-ganteng ora kenalan, ngoten mungkin ndak. Mungkin ndak ngoten niku. Yang foto kula kaget nih wau. Lha kok ana fotoku kula. Request. Nggih. Nggih, nami kula Muhammad Arif Darmawan. Panggilan kerennya teng Gunung Kidul niku Ustadz Arda. Arda niku Arif Darmawan. Nggih gampang kemawon. Nggih, ning kula mboten saged nyanyi campur sari kados Arda sing niku bocah-bocah niku mboten. Nggih. Terus kula niki saking Lipar. Mencela kali mriki paling 15 menit atau 12 menit. Diberi amanah untuk memimpin pondok pesantren teng Lipar. Naminipun Darul Khair. Santri kula saking Balong nggih enten. Ngoten. Pokoke kula berharap sesuk niki saking Balong nek nyantri nek mboten tenggene Pak Sriyanto nggih tenggen kula. Intine ngoten niku. Monggo Pak Sriyanto, monggo tenggen kula nggih, monggo. Tinggal pilih. Ngoten. Nah niki wau enten lare alit kalih. Bacaannya bagus. Kelas pinten niki wau? Kelas berapa, Nak? 3. Oh ya. Besok kalau sudah mau SMP itu malam harinya tak kasih beasiswa dua-duanya. Nah, jadi kalau nanti mau masuk Darul Khair ada potongan 2 juta masing-masing. Jadi kalau seandainya masuk pondok Darul Khair itu 7 juta, aku yang bayarnya gur 5 juta wae. Nah, diling-ilingi pengajian neng Balong, Satari pernah menyampaikan, nah ini ditulis. Mungkin perlu bukti lah ini di syuting niki. Nah, enten buktine niki saat niki. Kalau orang teng mriki ngaji mboten enten syutingnya, saiki enten syutingnya kemajuan niki berarti. Kemajuan pokoknya. Luar biasa. Nggih santri kula sak menika pun 317. Jadi perkembangan pesantren-pesantren di Gunung Kidul sak menika sangat baik, membahagiakan, menggembirakan. Saking seluruh Indonesia insya Allah, sudah dari Sulawesi, Kalimantan, Sumatera, dan dari Gunung Kidul juga sampun banyak. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, istri saya nambah perkenalan ini 1. Anak saya pinten 4. Kaget kabeh masih ngene. Lho cah cilik ora naik 4 mesti ngoten iki kan. Ibu-ibu langsung do mlongo, Pak. Hah? Ngoten niku. 4.
Mesti ngirane paling ya geragi siji apa loro ngoten niku. 4. Anak saya yang paling besar itu kelas 4 SD, yang nomor 2 kelas 2 SD, yang 3 masih kecil, yang paling kecil nggih baru 2 tahun. Nah, yo ngalah. Cilik-cilik banget. Nggih. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, niki mengke ngajine santai mawon, mboten sak tegang-tegang. Mengke nek tegang-tegang mungkin ndak bosen, cepet bosen. Niki bapak-bapak ampun siap-siap do lendet-lendet. Niki berarti pengajiannya rada suwe niki. Ning suwe-suwene kula nggih paling kuat nggih sak jam Pak niki mengke. Jenengan mesti nggih pun sayah to bar keliling-keliling niki wau. Nggih. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yang berikutnya saya menyampaikan sugeng riyadi sedaya lepat penyuwun pangapunten, taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Mugi-mugi amal ibadah kula panjenengan sami dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lan dosa-dosa dipun lebur Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. 00. Napa? Bu, 00. Pun do 00 niki kan? Pun nggih. Nah, sane ngeten, gandeng niki sawalan dan seluruh keluarga berkumpul, maka saya akan menyampaikan materinya seputar Quran itu, bagaimana kemudian berbicara tentang keluarga. Saya itu suka, seneng ketika pengajian dihadiri banyak sekian ini dan semua yang hadir adalah bagian dari keluarga. Saya senang sekali menyampaikan tentang bagaimana Quran menika berbicara tentang keluarga. Dados ngeten Bapak Ibu, besok di akhirat itu nama kita ini sudah pasti ada di hadapan Allah. Sing jenenge Arif sok teng mriku niku nggih jenenge Arif. Sing jenenge Pak Ijo teng mriku nggih Pak Ijo. Sing jenenge Bu Heni teng mriku iso nggih Bu Heni. Dadi pun enten mriku niku. Nah, kita semua ini tidak akan lepas satupun dari pengawasan Allah baik di dunia maupun di akhirat. Lah teng akhirat niku pilihane ming kalih. Nek mboten nyemplung surga, nggih nyemplung neraka. Genah niku. Lah awake dhewe niku teng donya niki kan milih. Sebab sok nek teng mriku pun mboten saged milih. Gitu. Lah awake dhewe niku nek ditakoni milih surga napa neraka? Surga mesti. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, pertanyaan berikutnya adalah kira-kira Pak Ustadz, besok itu di surga kemungkinannya saya itu bisa dipertemukan dengan anak cucu saya atau tidak? Kula niku ditemokke kalih bojo kula napa mboten? Ditemokke kalih anak kula napa mboten? Padahal sementara nek teng donya niku kula sayang banget kalih keluarga kula niku. Kaya-kaya sok neng akhirat niku kula nggih pengin ketemu karo keluarga kula gitu. Dipertemukan sama Allah bersama anak-anak dan keturunannya, betapa membahagiakannya. Wong sakniki mawon pas Idul Fitri ngeten iki, ada keluarga yang datang dari Jakarta, dari mana luar daerah datang ke tempat kita, niku rasanya bunga, bahagia. Leres mboten niki? Gitu. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, adakah ayat Quran yang berbicara tentang itu? Karena sesungguhnya kita tahu Al-Quran menika petunjuk dumateng kita sedaya. Kinten-kinten enten napa mboten? Enten napa mboten le? Wonten Bu. Mboten usah khawatir. Jadi ternyata Allah itu menyampaikan kepada kita bahwa sesungguhnya besok kebahagiaan kamu di dunia yang bisa bertemu dengan keluarga-keluarga kamu itu bersama anak-anakmu, bersama cucu-cucumu, bersama cicit-cicitmu itu besok juga akan aku wujudkan ketika kamu itu berada di akhirat. Boten usah khawatir. Lah napa sesuk nggih dibangun ki omah teng mriku?
Ora go omah, istana. Cobi. Omah teng mriki sing paling apik ngene sinten? Niku sing luwih apik melih. Padahal ning donya omahe gur biasa mawon. Ning surga enggak hanya sekedar rumah yang bagus, tapi Allah sediakan istana di sana. Cobi sinten sing mboten pengen? Bapak Ibu yang dirahmati Allah, maka di dalam beberapa ayat Allah menyampaikan. Niki ngaji to niki. Mboten ngrungokke sing mriko niku niki. Oh nggih. Kula khawatir sing dirungokke sing mriko niku niku kok jedug-jedug masalah niku. Oh tebih nggih. Nggih. Oh mboten jelas. Nggih. Oh burek nggih. Jadi rada serius sik niki. Sebab ngomongke tentang surga niki. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, di dalam beberapa ayat itu Allah sampaikan begini. Satu, di dalam surat At-Tur ayat yang ke-21. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa taba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma'allatnahum min amalihim min syai' kullu mri'im bima kasaba rahin. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, ternyata Al-Quran menyampaikan kepada orang-orang yang beriman, sebab diawali dengan walladzina amanu, dan orang-orang yang beriman keimanannya itu diikuti oleh anak-anak keturunannya, maka besok Allah akan kumpulkan mereka di surga. Coba Bapak Ibu, ayat ini tuh menarik, saestu menarik. Ternyata besok itu ketika kita sudah tidak ada, dan kemudian kita meninggalkan keturunan kita, bahkan nanti meninggalkan keturunan lagi, ternyata Allah itu akan bisa kumpulkan kita walaupun kuburannya beda, Pak. Kuburannya jenengan kalih kuburannya eyang-eyangnya jenengan sok iso beda nggone. Wong bolongannya ya beda. Ning sok ning akhirat isa dikumpulke melih lho niki. Cobi. Berarti ini itu Allah menggambarkan betapa kemahabesaran Allah itu luar biasa. Yang tadinya dipisahkan dengan kematian, sing siji mati sing siji urip. Terus bar niku sing urip iki mati, anak cucune urip gentenan. Besok bakal bisa dikumpulkan. Tetapi apa syaratnya? Lah niki ternyata enten syarate. Nek sesuk pengen dikumpulke melih, niku syarate imane awake dhewe niku kudu padha karo imane bapake awake dhewe mbiyen. Berarti nek sakniki awake dhewe dadi anak niku kudu padha imane karo bapake. Islame ya kudu padha. Ngoten niku. Syaratnya iman yang sama. Nah, ini menjadi kekhawatiran kita Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Kira-kira anake awake dhewe sakniki kuwi kira-kira imane wis padha karo awake dhewe urung? Islame kepiye? Apa ya gelem do salat jamaah kaya awake dhewe? Datang ngaji seperti kita ini. Yang ibu-ibu bisa menutup aurat seperti panjenengan sak menika. Cobi. Lho ini ngaji tenan, ternyata seperti itu. Syaratnya itu duwe iman karo Allah padha. Karena banyak Bapak Ibu cerita-cerita di luar sana itu, wong tuane kuwi muslim, tapi ternyata anak-anake mbuh jluntrunge nang ndi, kerjane nang ndi, akhire mulih-mulih ngomong nek wis pindah agama. Enten apa mboten kinten-kinten ngeten. Nah berarti yang seperti itu tidak bakal Allah kumpulkan. Ngoten niku. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, di ayat yang lain di dalam surat An-Nisa itu disampaikan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida.
Bapak Ibu yang dirahmati Allah, maka ketika kita ini khawatir, ketika kita ini menghendaki besok dipertemukan oleh Allah bersama keluarga kita lagi, bersama anak-anak kita, cucu-cucu kita, maka yang harus kita lakukan adalah selalu merasa khawatir terhadap keimanan dan keislaman anak kita ketika nanti kita tinggalkan. Sinten sing saged jamin anak awake dhewe niku islame padha karo awake dhewe? Mboten enten sing saged jamin. Maka kemunculan sebagai orang tua itu harus terus ada tentang kekhawatiran anak. Nek anak nganti dikon salat ki angel, cobi dinasehati piye carane. Dijak direh-reh terus pokoknya. Ampun bosen. Dikon ngaji mangkat TP angel piye carane? Soal hidayah kepada anak kita itu Allah. Neng kita sebagai orang tua disuruh khawatir, dengan kekhawatiran itu lantas kita terus menasihati anak-anak kita. Nek nganti angel yo didongake niku paling pol. Selemah-lemahnya itu kita mendoakan. Agar apa? Besok suatu ketika anak kita tersadar dan mau melaksanakan sholat seperti kita, gelem ngaji kaya anak kaya awake dhewe sakniki. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, maka menjadi penting perintah Allah untuk kita itu selalu mengkhawatirkan bagaimana keadaan anak-anak keturunan kita. Coba Bapak Ibu yang dirahmati Allah, dulu kalau tidak salah saya sempat ngisi di sini, saya pernah cerita, nek jenengan tesih kemutan. Dulu saya itu sempat ngajar di sebuah sekolah. Pertanyaan pertama yang tak sampaikan ke anak-anak saya itu, ora wis sarapan nopo durung? Tetapi pertanyaan saya, kowe mau do sholat subuh apa ora? Jawabannya unik dan menarik untuk kita kaji. Apa yo kira-kira ngono kuwi tenan ning masyarakat sekitar awake dhewe? Niki kula mboten nyindir lho nggih. Pokoknya niki ngaji tenanan. Men ana perubahan, men ana peningkatan wong niki Syawal. Ngoten. Pertanyaan kula. Saya sapa mau sing salat subuh? Ternyata Pak, mboten enten sing ngacung. Sapi niku. Mbah wedi mbah kepiye? Ning sing penting menurut saya anak-anak ini jujur. Tak takoni, "Lah ngopo ora do salat? Ngopo nduk ora do salat?" Unik Pak jawaban ini. Lah bapak kula mboten kok Pak. Lah ibu kula nggih mboten salat. Tenane? Nggih Pak. Nek nggih enten sing jawab, bapak kula niku salat Pak, ning kula mboten salat. Ning ibu kula niku mboten nate salat. Kok gek prai ibumu? Mboten Pak, tenan niku. Kula mboten nate ngerti ibu kula lagi rukuh. Kula mboten ngertos. Cobi niku. Niku teng daerah Sukoharjo, nek teng Gunung Kidul kita mboten enten. Mboten. Nek Balong jelas renek. Lho saiki do ngaji kabeh kok padha nggih. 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 Terus pokoke nggih ngono wae lah wis pokoke. Nggih enten melih, ibu kula salat Pak ngajine sregep. Ning bapak kula niku dereng nate Pak. Mbok pas zaman tarawih to bapak kula nggih teng omah. Salat bendina ki yo ora le. Mboten. Terus niki pripun kinten ngene. Jawaban yang mengagetkan adalah dua-duanya tidak sholat. Ini luar biasa. Ternyata Bapak Ibu yang dirahmati Allah, keimanan yang kita miliki ini harus dibuktikan. Nek ketika kita ditanya, iman karo Allah napa mboten? Iman. Allah wis apa ya Tuhanku sing tak sembah. Lah nyembahmu kepiye nek ora salat ki? Wis pokoke aku wis nang atiku kene iki yo iman tenan, eneng tenan Gusti Allahku. Nek ditakoni salat apa ora? Ora. Lah terus piye? Nah, sekarang kita bayangkan saja 24 jam Allah beri. Salat subuh niku nek tangi paling banter nek macane mboten kulhu. Niku 5 menit rampung lho niku. Terus mboten? Ning nek macane kulhu kuwi 2 menit rampung.
Apa meneh macane Al-Fatihah? Alhamdulillah. 2 menit niku rampung. Ning sing penting kan ketok nek salat. Duwe grentek salat ngoten maksud kula. Paling ora niku. Nah, sambil kalau sudah seperti itu dilatih terus bagaimana memperbaiki salatnya. Salat zuhur 4 rakaat. Niku yo akeh sing do lali. Sebab apa? Gawean urung rampung. Isih reget. Oh, langsung teko ngasar. Ngasar wis kesel keturun. Gitu. Pangi maghrib. Paras-arasen ngopi sik, weh bablas ngisak. Ngisak rondo ilang kabeh, Pak. Apa meneh nek dangdut wis mangkate bar maghrib. Cobi ngoten niku. Padahal 4 rakaat niku ora ana 10 menit. Cobi. Ning nek ora duwe grentek, walaupun gur 2 menit, walaupun gur 10 menit, walaupun gur 5 menit, ya ora bakal ngadeg salat niku mboten mungkin. Cobi. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kalau seandainya kita ini memandang kehidupan kita ini hanya hidup di dunia saja, niku rugi. Sebab awake dhewe ku meyakini nek sesuk ki enten hari kiamat. Terus mboten? Awake dhewe ku bakal mati. Sinten sing pengen urip terus coba tak ngerti kula pundi piyaine. Sing ajeng urip terus, angkat tangan. Mboten enten to? Rumangsane nek urip terus ki penak. Ora penak, rekoso. Sapi jenengan gur ketap-ketip ngene iki to ngoten niku. Mangan ya wis ra enak. Gitu? Oh, ora iso ngrasake apa-apa, nek urip. Cobi pinten pripun ngoten niku. Ternyata hidup kita ini terbatas, Bapak Ibu. Dan batasan itu hanya Allah yang tahu. Umur kita mau sampai berapa, isih enom mati ya iso. Maka ketika kita sudah mengimani hari kiamat itu pasti ada, berarti yang harus kita pikirkan tidak hanya kehidupan dunia saja, tapi harus memperhatikan kehidupan akhirat kita. Nah, kehidupan akhirat kita itu kita tidak bisa milih, Pak. Karena hasil dari kehidupan dunia kita itu yang akan menjadikan bagaimana besok itu di akhirat kita. Dereng karuan pahala kula niku luwih kathah timbang jenengan, dereng karuan. Ya dereng karuan juga dosa kula luwih kathah timbang jenengan, dereng karuan. Tetapi paling tidak kita ini merasa bahwa hidup kita ini terbatas dan bakale mati. Pun niku jelas. Neng sangu neng go mati niku nopo? Cobi. Nek nganti salat wae ora, niku jan Masya Allah. Sesuk teng mriko niku jan getun tenan. Bahkan ada dalam ayat Quran itu, Pak. Ketika ada orang yang mati, itu mengatakan kepada Allah, "Ya Allah, bisa enggak aku ini engkau kembalikan, engkau hidupkan lagi di dunia walaupun sebentar saja, maka aku akan berbuat kebaikan." Berbuat kebaikannya maksudnya ya aku arep sholat, aku arep sedekah, aku arep ngaji. Ini gandeng getune sesuk tengah akhirat niku. Kula niku kadang-kadang merasa mesake. Kula kan nggih ngopeni tukang, Pak. Jadi kula niku ngopeni tukang pondok niku ngopeni tukang karena nggih bangun-bangun pesantren niku. Jadi ada sebagian tukang-tukang saya itu tak perhatikan. Saya sebagai pimpinan harus memperhatikan tukang-tukang atau karyawan-karyawan saya itu. Iki kira-kira engko nek pas jeda zuhur rolasan, kuwi sing salat sapa, sing ora salat sapa tak titeni, Pak niku. Aku iku kudu malaikat. Ning aku ki pimpinan sing kudu ngerteni iki salat ora iki karyawan-karyawan kuwi. Aja nganti sing kerja ning pondok ki ora salat. Ngoten, maksud kula ngoten niku. Ya minimal salat lah. Ngoten. Nah, akhirnya tak cek. Jadi kula ngertos 5 dina niku kula cek. Ternyata ana sing Bali, ana sing teng mriku tok, leren dahar siang istirahat. Ning ya ora salat ning masjid. Jadi kula ngertos. Selama 5 hari tak deteksi sing salat wong pira, sing ora salat wong pira. Sing ora salat tak WA. Sesuk nek pas rolasan
Ya ora ketang sesuk nggawa sarung kayak salat ning masjid pondok nek kowe ora mule. Kula ngoten nggih. Lho karena apa? Saya itu bukan napa nggih, ora arep nyeneni mboten. Biar kehidupan mereka besok itu di akhirat itu penak. Saya merasakan kayak gitu rekoso. Ojo nganti sok ning akhirat iki rekoso. Bahkan saya bisa dimintai pertanggungjawaban karena saya pimpinannya. Saya berpikirnya sampai situ Bapak Ibu. Maka curhat saya ini monggo dipenggali sarang-sarang. Ternyata sholat itu penting sebagai wujud bentuk keimanan kita kepada Allah. Wong sholat itu ora iso ngadeg lungguh wae oleh kok. Gitu? Ora iso lungguh turu wae oleh. Turu ora iso gerak, kedepan motoi saged salat niku. Lho, ora saking gampangnya Allah mempermudah urusan itu. Nek nganti orang gelem tenan, kuwi berarti sing kebangetan kinten-kinten sinten. Lho kan ngoten pertanyaannya. Nah, maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kembali lagi. Ternyata kalau besok kita ini ingin dikumpulkan dengan anak-anak kita, dengan cucu-cucu kita, maka semoga kita ini menjadi bagian orang-orang yang punya iman yang kuat kepada Allah. Dibuktikan dengan mendirikan sholat, yo seneng ngaji, seneng sedekah, seneng tumindak apik. Insya Allah anak-anak kita juga bakal niru kita, Pak. Kenapa anak-anak di sekolah tadi itu kok enggak mau sholat? Ya karena apa? Yang dilihat contoh kesehariannya itu bapak ibu itu ora sholat. Anak Adam itu ketika mati, manusia itu ketika mati ninggal ke telung perkara tok. Til orang nek liyane. Tok ngangge til. Siji sedekah jariyah. Lah ngeten iki. Sedekah jariyah sing pripun? Sedekah jariyah menika aslinipun wakaf. Napa Bu? Wakaf. Contone wakaf sing pripun? Ngeten. Niki bangun kok urung ana ternite. Bawane ngoten niku. Buka donasi wakaf takmir. Sak meter ternit 60.000 umpamane. Lah jenengan bayar 60.000 niku nggih nernit niki niku sedekah jariyah. Selama itu digunakan jenengan masih sugeng atau jenengan sudah nanti meninggal, maka 60.000 itu akan menjadi pahala jenengan terus menerus sampai hari kiamat. Sobi, itu sedekah jariyah. Bedane karo sedekah biasa piye? Kan ngoten niku pertanyaane. Nek sedekah biasa umpamane enten takjilan anak-anak sore niku. Jenengan dijatah takjil, terus nggih? Jenengan sedekah niku. Ning kuwi sedekah biasa. Ganjarane pas kuwi. Ora iso digawa, ora iso mengalir terus nek pun jenengan meninggal. Gur ning kono kuwi tok dadi pahalane jenengan. Ning yo gedhe ganjarane niku. Ganjarane gedhe banget. Ning nek jenengan pun meninggal, yo wis mandek niku. Paham sampe sini nggih? Nah, niku bedane sedekah biasa kalih sedekah jariyah. Lah teng hadis niki wau, sedekah jariyah menika wakaf. Sebab apa? Kalau sudah meninggal pun wakaf ini bisa terus mengalir pahalanya ketika itu digunakan untuk kemaslahatan. Contoh jenengan wakaf Quran teng masjid. Kok Quran iki diwaca terus? Suatu ketika jenengan meninggal, bacaan Quran itu tadi pahalanya terus ngalir teng jenengan. Oh, contohnya ngoten niku. Masjid niki riyen bangune kabeh gotong royong. Berarti jenengan boto siji loro telu niku nek masjid niki terus dimanfaatke nggo TPA, nggo pengajian. Ngoten niku, nggo salat jamaah. Niku sesuk jenengan nek pun mboten nonton terus mengalir pahalanya. Itu sedekatin jariyatin. Neng kadang-kadang nek onten wong nawani wakaf, nawani sedekah jariyah, iki kok gur nawani kaya ngene wae to. Oh lagi oke sumbangan, Mbak. Padahal nek kemudian kita membelanjakan harta di jalan Allah, Allah tidak akan pernah mengingkari janjinya. Cobi saat niki gambaran gampang ngeten niki. Tiang haji kalih tiang umroh niku ngetokke duit oke napa mboten? Kathah nggih.
Nah, paling ora ya 30 juta nek umroh. Nek haji ya nang swidaan iku. Ning wong sing bar haji kalih umroh, napa ya gek terus dadi melarat? Enten mboten? Sing bar kondur haji dadi melarat. Mboten enten. Padahal sing ditokke iki akeh. Ora gur pas mangkat hajine tok, pamitan haji yo nyeneki. Wedangi ngene mboten? Nggih, mulai haji teko rombongan RT-RT, warga-warga njaluk oleh-oleh. Nggih to? Sedekahe akeh. Ning ternyata ora dadi melarat, wong sesuk iso umroh meneh. Lho niku bukti. Sinten sing kemudian setiap Jumat masukkan ke kotak infak itu? Ndak bakal berkurang uangnya itu. Bahkan rezeki itu jangan dilihat dari uang saja, tapi kesehatan kita. Ngoten niku, dimudahke golek rezeki. Ngene mboten? Saya itu sampaikan ke anak-anak. Siapa di antara kalian yang merasa orang kaya angkat tangan? Mboten enten sing angkat tangan niku. Santri-santri saya niku, Alvina dan teman-teman itu. Tak tanya, siapa yang merasa kaya di sini angkat tangan? Enggak ada yang angkat tangan, karena takut dirasa mungkin sombong. Nah saniki jenengan, sinten sing merasa kaya atau mriki angkat tangan? Mboten enten. Ya kula tok sing ngaku sugih. Kula sugih, Pak. Sebab napa? Ini regane nek sak miliar kira-kira oleh nang mboten iki? Sinten sing pengen dituku motone sak miliar? Angkat tangan. Loh, gitu. Berarti awake dhewe sugih kabeh. Ning kadang-kadang pikirane awake dhewe sugih kuwi sing duwe duit. Padahal ya ora. Lho, leres napa mboten niki? Niki pikiran kita selama ini salah. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kembali lagi, sedekah jariyah menika memberikan kesempatan kepada kita untuk terus menjadikan kita berpahala walaupun kita sudah tidak ada. Jam 9:30 isih 5 jam gas. Iki kok ya ora ana wedang-wedang ngono to iki. Sumure asat iki, padahal ya barudan lho niki wau. Nanti gembrabias iki. Oh, iya ora nyindir, ora Mas. Aku ora iso ngombe iki. Wis pokoke nggo gayang-gayang mawon, ndak gur do ngantuk. Terus nih Mas. Iya siap. Aku ngerti kok kono wae arep gawe ngerti ya, tak sindir sik lah daripada. Pinter nyindir aku kok padake. Nggih. Nah, setelah sedekah jariyah itu ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat itu tidak hanya guru saja Pak yang akan mendapatkan pahala ini. Tidak hanya ustadz saja, kita pun semua bisa. Karena kita ini punya nasihat-nasihat yang kita berikan. Kadang-kadang menasihatkan kepada anak, karena dulu kita dapat nasihat seperti ini dari seorang ustadz atau guru kita dulu, kita nasihatkan kepada anak. Besok nasihat kita ini sama dinasihatkan kepada anaknya, dinasihatkan kepada cucu kita. Lah itu ilmu yang bermanfaat. Salah satu contoh ilmu yang bermanfaat itu adalah punya dampak kebaikan. Nah, mengke niki nek bar pengajian kok enten dampak kebaikan, berarti ilmu kula niki bermanfaat. Neng nek bar pengajian kok ya gur padha wae. Wah niku sing salah kula napa jenengan? Kula. Gusti rekosane dadi ustaz ngene iki ternyata. Disalahke. Gitu. Kon ngomong sing kono gur garek ngrungokke, ngoten to nggih? Jan penak banget. Monggo lho kalih dipun rehapi lho mboten napa. Kula mengke bar rampung. Wis wae. Lah nek kula kados jenengan wis sida ngaji mengke. Malah gur jagongan dhewe-dhewe. Nggih. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, setelah ilmu yang bermanfaat ada awalatin solihin yat'ulah. Jadi ternyata yang ketiga ini, kalau kita nanti meninggal dunia, yang akan membantu kita adalah doa anak yang soleh. Perhatikan nih kata-katanya, doa anak yang soleh. Ora gur dongane anak, mboten madhep teng mriku. Ning doa anak yang soleh. Pertanyaannya, kalau anak kita itu ndak soleh, dongane kira-kira mustajab no mboten? Ndak, Pak.
Nah kan bahaya. Cobi. Maka sesungguhnya pendidikan keagamaan di keluarga itu menjadi penting. Gitu. Jadi kalau gak ada putra alit, masih kecil, masih TK, masih SD, paling tidak pendidikan agama yang sederhana-sederhana serin mawon. Contoh, sebelum makan, ayo bismillah dulu, tangan kanan, ngoten niku. Sambil duduk, jangan sambil berlari gitu. Itu luar biasa. Bahkan ketika saya dengan anak saya itu Bapak Ibu, anak saya itu ketika tak bangunkan subuh, anak saya yang perempuan itu tak bangunkan subuh, itu dulu sempat sulit. Ya saya menyadari dia itu belum ada kewajiban untuk sholat. Mereka berlatih untuk sholat, tapi tetap tak bangunkan. Tapi ketika sulit, saya punya cara. Tak dudukkan mereka berdua yang sudah besar itu. Ayah mau menyampaikan begini, Fatihah, Sania, namanya Fatihah dan Sania. Fatihah sama Sania, nanti kalau ayah bangunin kamu sulit, ayah akan menghitung nek Fatihah 6 kali, nek Sania 8 kali. Nanti kalau 6 kali ini Fatihah belum bangun, nanti diciwal sama ayah. Kok diciwal belum bangun? Jangan salahkan ayah. Nanti kalau ayah ngambil gayung dari kamar mandi, tak gerjuke Fatihah. Yang Sania, nek Sania ini belum bangun di hitungan ke-8, ayah juga ciwel. Nah anak saya yang pertama ini tanya, loh kok aku 6 ya? Kok Sania 8? Ngoten niku. Ya karena kamu sudah lebih gede 2 tahun. 6 sama 8 itu selisihnya 2. Kalau ngoten digawe gampang. Nah akhirnya apa? Ketika mereka dibangunkan dengan hitungan belum bangun, ya tak ciwel. Tapi sudah berjanjian dengan anak. Nah ngoten niku. Nah ketika anak saya itu sudah mau keluar dari rumah, kalau dia nggak pakai jilbab, tak panggil dulu. Hei sini. Kamu mau kasihan ayah atau enggak? Nek kasihan sama ayah, kamu pakai jilbab. Ngoten. Ya walaupun baru melatih Pak, tapi paling tidak kebiasaan itu harus terus. Sebab apa saya berharap anak saya ini nanti jadi anak-anak yang soleh dan solihah. Karena apa? Aku ki rong karuan amalanku ditampa karo Gusti Allah. Ning nek anakku soleh, sok iso ndongake aku. Nah, kula ngoten niku. Nah, maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, mari dimulai dari bulan Syawal peningkatan istilah kemarin kita ditempa di Ramadan itu, kita kembali lagi di keluarga kita untuk kemudian melatih pelan-pelan seperti itu. Nek pun sing sepuh-sepuh mboten sah neko-neko. Udah datang aja setiap kali ada adzan ke masjid datang. Nek masjid urung diadzani nggih jenengan adzani. Loh ini luar biasa sekali. Nah, kekhawatiran saya itu masjid ini kalau sholat jamaah niku sing ngisi kinten-kinten kiai sepuh-sepuh ngoten niku. Lah cah nom-nome datang pundi niki? Napa? Oh ya muga-muga sok nek wis tuwa gek ning masjid ngoten napa? Nggih, wis ngoten mawon. Nggih nek nganti tuwa. Nggih ditungake. Wong niku nggih anak-anak awake dhewe, nggih to? Sing penting wong tuwa nek wis ngelekke ya wis mentok, dinasehati ya wis mentok, paling akhir ya guru isone ndongake. Ning niki penting. Aja ora nganti ndongake anak. Niku. Doa kepada anak itu menjadi penting. Ning kadang-kadang wong tua ketika ditakoni dongane jenengan nggih anake jenengan pripun? Ayo. Rabbi habli minas solihin. Paling mboten niku. Sebab apa Bapak Ibu? Ternyata bisa jadi ketika anak kita ini ingin berbuat maksiat kepada Allah, ingin berbelok arah, karena doa kita itu diijabah sama Allah, anak kita itu langsung diingatkan sama Allah walaupun kita tidak langsung berada di depannya. Sebab doa kita sampai ke Allah. Sinten sing sakniki saged ngawasi anake awake dhewe 24 jam. Teng sekolahan mawon jenengan pun mboten saged ngawasi. Leres napa mboten? Urung kok nek bocah-bocah niku dodolan. Urung nek dolanan HP. Nggih to? Godaane iki akeh tenan. Maka kita sebagai orang tua itu jangan pernah lupa mendoakan anak-anak kita. Ini bagian dari apa? Bagian dari melatih kebiasaan kita baik dalam berkeluarga sesuai tuntunan Al-Quran dan As-Sunnah. Nah,
Bapak Ibu yang dirahmati Allah, penting bagi kita juga mendoakan anak-anak kita. Nah, hadirin yang dirahmati Allah, sesudah kita paham orientasi keluarga, orientasi pribadi, orientasi keluarga besok itu dikumpulkan di surga, kuwi alasane apa? Kok awake dhewe iki pengen dikumpulke ning surga, kuwi alasane napa? Alasane niki. Paling mboten jenengan kula kei kuncine. Jawabane niku niki alasane. Wonten surat Al-Ghasyiyah, Allah sesungguhnya ingin menggambarkan kepada kita bahwa ternyata besok di akhirat itu akan ada dua tipe manusia, dua tipe saja. Maka nanti kita bisa menyimpulkan, oh iki kenapa aki pengen mlebu surga. Kita sudah tahu surga itu penuh dengan kenikmatan. Leres nggih? Neng kan kenikmatannya kaya apa dia ngerti. Nah, surat Al-Ghasyiyah menggambarkan kepada kita Bapak Ibu, besok itu akan ada hari kiamat, akan ada hari akhirat, yang mana Allah cuma menetapkan dua tipe orang saja. Tipe yang pertama, wujuhu yauma idzin khasyiah. Atosipun napa? Mereka besok ketika di hadapan Allah ada sebagian mereka orang-orang itu yang wajahnya tertunduk dan dihinakan sama Allah. Arep ndangak ngeten iki mawon, kuwi wis isin karo Gusti Allah. Ora wani. Sebab apa? Mereka tertunduk, mereka merasa menyesal, mereka merasa berdosa, bahkan Allah berpaling dari mereka. Enten pertanyaan ngeten iki. Wong sing diciptake Allah saka Nabi Adam ngantek sesuk kiamat niku pinten miliar? Kira-kira Allah butuh pirang waktu nggo nglebokke menungso ning neraka karo ning surga? Ndah antrine. Wong ngantri ning pom bensine pas liburan iki wingi ora umum. Ngenteni pirang-pirang jam. Lah iki wong sak jagat besok iki. Saka Nabi Adam nganti sesuk niku. Ternyata rahasianya sederhana. Allah niku wis ternyata pinter banget. Wong nyiptake saka ora ana dadi ana men saged. Awake dhewe kan mboten enten dadi wonten. Nyamuk sing cilike ngoten niku nyawane teng pundi sinten sing ngertos? Sofi. Lah awake dhewe iki nyawane teng pundi? Jal. Mbok coba dipenggalih niki. Awake dhewe kok saiki iso melek. Berarti seno nyawane. Pertanyaane nyawane teng pundi? Nek ubur-ubur mriki, Pak. Lha apa nggih? Lah kok mboten ketok ini jenengan. Ayo. Sofi niku. Berarti awake dhewe nyejan lemah tenan, ora duwe daya apa-apa. Wong nyawane sing ana ngene awake dhewe ora ngerti wujude ning ndi kok. Nek pas jenengan sare, nyawane teng pundi? Lah kok jenengan saged ngimpi? Ayo. Cobi niku. Lho. Wes, rada mikir sithik niki rada abot niki pengi-pengi. Nah, marai ra enak mangan niki. Luar biasa Pak niku. Dan ternyata besok itu sangat mudah sekali bagi Allah. Mungkin cuma secepat kilat. Ternyata apa? Ternyata besok itu sudah Allah kelompokkan, Pak. Sekau dibangkitkan itu Allah sudah kelompokkan. Dari dikubur itu Allah sudah kelompokkan. Sing dapat adab kubur itu mesti sok ning akhirat niku wujuhu yauma idzin khasyiah. Cetha niku sing ning kiwa kabeh niku wajahnya wis tertunduk kabeh. Sing teng kanan wujuhu yauma idzin naimah. Mereka berseri-seri, mereka seneng, mereka gembira. Ora ana wong nangis Pak nek sing tengen mriki niki. Nek sing kiwa niki wis tangisan, geger geden. Wis. Rontok tangan. Nah,
kira-kira niku guru pilihane loro nih. Nah, Allah juga menyampaikan siapa mereka yang wujuh yauma idzin khasyiah itu. Siapa mereka ini yang wajahnya tertunduk dan dihinakan Allah itu, yang berada di bagian kiri itu? Mereka adalah orang-orang yang amilatun nasibah. Mereka ini adalah orang-orang yang merasa bahwa amalannya itu diterima sama Allah, tapi ternyata tidak, Pak. Sawi. Ngirone amalannya ki wis oke, tapi ternyata oke amalan kuwi ora dianggep kali Gusti Allah. Contohnya sinten? Contohnya nyun ngapunten, orang-orang yang tidak beriman kepada Allah ning gur menganggap uripe gur nggo amal kesaenan tok. Contoh, wong-wong di luar agama kita, nyun sewu nih, mereka kan tidak beriman sama Allah. Leres nggih? Nah, terus kemudian mereka kuwi enek dalan didandani yo ngewangi. Amal saleh napa mboten niku? Amal saleh. Neng pinggir-pinggir dalan bagi buka, amal soleh mboten? Amal soleh menurut mereka. Yo ngewangi gawe dalan, gawe gedung, pertemuan, gawe balai desa dan lain sebagainya. Tapi karena mereka ini tidak beriman kepada Allah, amal soleh itu nggak digubris sama Allah, Pak. Lambot dia itu berinfak, bersedekah, bermiliat-miliat, ini tidak bakal digubris. Dan di neraka itu isinya apa? Fiha ainun jariyah. Di dalam neraka itu ada air mata yang mengalir, ning alirannya niku panas. Dan mereka itu minum dari air panas itu. Nek ngombe niki serupat-seruput niku seger kaya ngombe teh panas. Terus ta niku? Nek ngombene sesuk niki kon glenggeng. Kira-kira niku nek jenengan teh panas, jan panas lagi baru mup niku, digawe teh, mbok kuwi rasane enak. Kira-kira napa jenengan nggih glegek ngoten niku? Mboten to? Sok ning neraka kan ngeten niku lho, Pak. Ning dede teh, air panas sing mengalir niku wau. Yang kedua, diberi makanan. Apa makanannya? Laisa lahum ta'amun illa min dhari. Jadi di dalam neraka itu ya ono panganan. Aja dikira ora ono. Ning panganane berasal dari pohon yang berduri. Nek kados awake dene gambarane ngeten iki. Ngerti wit mawar, ngertos nggih? Batange mawar kuwi ana rine. Lah sing dipangan niku dede kembange. Sing dipangan niku wite. Niku mawar. Urung nek wit jeruk. Wit jeruk niku rine apa durinya lebih panjang-panjang. Panganane wong neraka niku ngoten niku sesuk. La yusminu wa la yughni min ju'. Dari minuman dan makanan itu tidak akan menjadikan mereka itu gemuk dan memuliakan mereka atau mengenyangkan mereka. Isine gur azab tok. Niku gambaran sederhana. Niku tuh sederhana lho Pak niku Pak. Allah berbicara soal makanan dan minumannya. Neng uniknya di ayat ini, di surat ini Allah tidak menyebutkan neng surga ki panganane apa, benane apa mboten. Unik nih di dalam surat ini. Apa keunikannya? Ternyata besok ada yang golongan kanan itu yang wujuh yauma idzin naimah yang kita harapkan itu. Mereka itu beramal kebaikan yang diterima sama Allah dan balasannya nopo? Balasannya surga yang di dalamnya itu ada gelas-gelas yang dihidangkan. Ngopo kok Allah ora langsung sesuk ombenanmu kuwi sirup kok mboten ngoten? Sesuk ombenanmu kuwi nganggo gelas kuwi madu. Nek dalam surat ini Pak Bu tidak disampaikan itu. Guru kuwi dikai gelas. Maksudnya nopo? Ngertos jenengan wong prasmanan pesta. Ngombenane kan macem-macem. Gitu? Nah, tafsirannya adalah ketika Allah cuma ngasih gelas, kowe berhak milih sing arep ndok ombe iki apa terserah kowe, wong kuwi gelas-gelasmu. Luar biasa to niku. Kowe tak kei gelas. Arep jiko ombenan apa wae terserah.
Arep ngeteh ya monggo, arep ngopi ya monggo, arep es teh ya oleh. Gitu. Sing penting kowe tak kei gelas. Dan ning neraka ki ora ana minuman panas, ora ana, Pak. Mungkin es malah wonten niku, es niku. Wong ning neraka niku panas, ning surga berarti ora ana panas. Enten lelucon ngeten iki nek bapak-bapak mun do nate mireng. Ada pertanyaan jamaah, Ustaz, di surga itu ada rokok enggak? Ngoten niku. Jawabannya niku enten, Pak. Pitados mboten jenengan niku. Nih Pak Harjo niki kan ngerokok niki. Berharap sesuk teng surga niku enten rokok. Njaluk rokok. Niku. Lah nek ora ngerokok kecut Gusti Allah. Ngoten niku. Bar madang enak ngombe enak ya kudune ngerokok ya Allah ngoten niku. Dicepake oleh Allah niku rokok. Lagi ngomong, ya Allah njaluk rokok no. Roh, nanti mun ngerokok menan. Ning dikai pirang-pirang slop ora iso nyumet. Sebab ning neraka niku ora ana geni. Nek pengen nyumet ya nyemplungan rokok. Lah, kira-kira teng surga apa ya Ci arep ngerokok? Mosok sesederhana itu ning surga gur njaluk rokok. Mbok yo njaluk liyane ngoten maksud kula niku. Ibu-ibu ya mesti ya nek mama bapake enten sing ngrokokne ya gemereneng mesti. Nggih ta, Bu? Ngerokoki regane pira sakniki? Ayo hitung-hitungan matematika Bapak-bapak ayo. Kula saged wonten mergo kula mboten ngerokok niki. Ning kula kei virus kebaikan, maksud kula ngoten. Rokok niku regane pinten Pak sak bungkus, Pak? Pinten 30.000 nggih? 20.000. Sedinten telas pinten? Loro iki lho. Oh, tak kek wong nggih. Wis anggap wae siji, berarti 20.000 kan niku. Napa nek minggu ngerokoke libur? Tetep ngebul kan niku. Malah sok-sok loro nek minggu niku, wong ora kerja, nggih to? Berarti hitung wae 600.000 niku sesasi. Nggih to? Lho ibu-ibu niku saged ngitung, Pak. Daripada 600.000 mbok obongi, gur dadi kebal kebul. Mending nggo tuku susu anake. Apa nggo tuku tempe. Laras ta niku? Nggih, banter banget Pak niku. Ning ora iso wong lanang ngoten niku. Tetep kecut mriki niki. Nek kecut dia tambane iki apa? Kan ngoten. Sawi. Nggih dimpet mawon sok teng surga mawon jaluke ngoten niku. Ning kula khawatir Pak, nek sesuk jenengan njaluk rokok teng surga tenan, niku kula khawatir mboten disumet jenengan ken mamah rokok niku mengke. Kula khawatir niku. Padahal nek mamah rokok niku rasane biyo ngalah. Mesti genah ora umum niku. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kembali. Ternyata besok di surga itu bahkan Allah sediakan tempat di mana besok itu kita berkumpul dengan keluarga kita dengan permadani yang Allah sediakan. Bahkan tempat tidurnya itu ditinggikan. Fiha sururum marfu'ah, bahasa Qur'annya. Di dalam surga itu Allah akan tinggikan tempat tidur kita. Enten sing takon ngeten iki. Lah kok dadak rekoso to ya Allah? Dhuwur-dhuwur men. Lah kok lek munggah kepiye? Orang-orang kafir Quraisy dulu bertanya seperti itu, Pak, karena saat ayat ini turun. Neng surga kuwi ana tempat tidur sing besok itu neng dhuwur, atus ngeten iki. Mereka langsung bertanya, lah rekoso lho berarti neng surga wong tempat tidure neng dhuwur. Lah mending neng isor mawon ya Allah. Oh, kowe rong paham. Kamu itu akan aku muliakan, maka kamu itu berada di tempat yang atas. Maksudnya ngoten niku. Lah terus munggah piye ya Allah? Allah sampaikan dengan caranya. Allah itu luar biasa. Karena wong Arab niku senengane ndelok unta. Unta niku kan gede dhuwur. Nek arep munggah unta iki kepiye? Maka ayat berikutnya afala yang duruna ilal ibili kaifa khuliqat. Apa kowe iki ora ngerti? Unta iki tak ciptake. Deloken lho unta kuwi. Orang-orang Arab itu kan deloke unta. Untung ning Arab itu mboten enten pitik, Pak. Apa kowe iki ora ngerti pitik? Ngoten nek ora paham pitik niku napa. Maka sing dijadikan permisalan unta saat itu. Apa yang terjadi? Orang yang ingin naik unta itu bukan orangnya yang naik, tapi untanya yang kemudian duduk. Leres mboten? Nah, gambarane fiha sururum marfu'ah besok itu berarti tempat tidurnya itu bisa naik dan bisa turun. Oh.
Arep turu aku, wah niku pun ngerti dhewe, medun sih. Ngoten niku. Lah nek ngene dhewe ya syukur sakmono kuwi. Ora elok wong ning surga iku kabeh elok-elok niku. Asal dhewe niku gumun. Wong ben rong tau ngerti masalahe. Sampai tempat tidur saja Allah buat kita itu kagum. Gambarannya ngoten niku. Luar biasa tuh niku. Dan Allah berikan permisalan kepada orang-orang Arab saat itu dengan permisalan yang masuk akal mereka. Oh ternyata iyo unta iso dikonokke apa mresuk ning surga. Akhirnya begitu. Agar apa? Allah menghendaki mereka itu beriman sama Allah. Ning saking ndableke dikai contoh ngono kuwi, dikai peringatan ngono kuwi, yo aja tetep ndablek. Mbuh mrikine, mbuh kesumpelan apa ngoten. Mungkin anak corone apa pripun ngoten. Nah, maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ketika kita sudah tahu betapa nanti orang-orang yang berwajah baik itu, bahagia itu akan dimasukkan Allah ke dalam surga, itu orientasi kita ke depan Bapak Ibu. Maka momentum syawalan, momentum bertemu keluarga, mari kita jadikan untuk menjadikan keluarga ini terjaga dari panasnya api neraka. Nah, semoga kita bersama keluarga kita benar-benar Allah lindungi dari api neraka. Amin ya robbal alamin. Jam 10 pas, kok ya pas banget ya materi kuntek. Monton iki cekap toh? Waduh Pak Sokro, repot ya aku. Ini. Lah nek ajeng nginep teng mriki napa enten penginapan mriki niki? Enten nggih? Waduh berat iki. Nah. Nah, nggih, nambahi 5 menit. Ngoten nggih? Guyu ngalah, Pak. Sesuk melih. Nah, sesuk ngundang meneh maksud kula ngoten. Kula niku santai nek sing dawuhi beliau samina wa ta'ala ngoten. Nek liyane mboten ngertos kula. Lah niki kula mriki bonceng Pak Cokro niki, Pak. Asing naik mobil wah kula bonceng jenengan mawon, sapa ngerti iso dadi ketularan dadi anggota dewan kula ngoten. Nggih. Ora apa ya pantes to ning kira-kira pisan. Mun mawon nggih, mawon. Kula tak dadi bupati mawon lah. Gitu Pak Cokro. Nggih. Kan dereng nate to gadah bupati Nem. Perlu gadah bupati Nem to niku? Oh, perlu lho Pak Cokro. Salam. Neng mboten saniki, sok ngoten. Nggih. Kok tuwa nggih. Wah, kula awet enom Bu. Awet enom kula. Iki tesih ketok tetep nem. Syaraté gampang enom niku, Pak. Sing penting iki seneng. Mboten koken pikiran. Wis los pokoke. Ana masalah ya Allah ngoten mawon. Wis polos awet enom. Lah kula niku ora duwe duit pokoke los ngoten mawon. Ning sesuk mesti genah eneng. Ngoten mawon. Lah kula niku napa nggih mboten nate ora duwe duit blas nggih nate, Pak. Ning teko-teko ya ana sing ngekeki ngoten niku. Ana ya utangan ngoten nggih enten. Niki to, lho jenenge uripe ngoten niku. Terus to, sing wis desa sing penting wis ngene lah jalani. Mumpun masalah seberat apapun Allah pasti bisa menyelesaikan. Mumpun kula ngoten niku semeleh pokoke. Nek semeleh ngoten niku insyaallah awet enom. Nah, ustaz-ustaz di tempat saya itu dulu santri-santri saya semua. Jadi kula ini paling tuwek teng pondok kula, Pak. Saya ini umurnya 35 tahun. Buyu saya enom banget niku. Makanya isi enom niki. Napa meneh fotone? Lho niki. Ketok enom banget. Bareng foto iso diedit kok. Kayak sejo. Nah niku. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, untuk menutup. Jadi di dalam Quran lagi saya perlu menyampaikan bahwa ternyata Allah itu gambarkan, Pak, bahwa ada tipe-tipe keluarga yang harus kita waspadai. Tipe-tipe keluarga yang harus diwaspadai itu tipe keluarga yang seperti apa? Contohnya di dalam surat At-Tahrim ayat yang ke-10 itu menyampaikan begini. Nah, jangan tersekan mutan dulu juga saya bahas, tapi saya ingatkan lagi. Daraballahu mathala lil ladzina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Kanata tahta min ibadina sholihaini fakhonatahuma falam yughniya anhuma minallahi syai'a wa qilat khulan nar ma'ad dakhilin. Jadi ternyata, Pak, tipe keluarga itu ada 4. Yang pertama,
ada sosok seorang laki-laki yang taat sama Allah tapi istrinya tidak taat. Itu seperti keluarganya Nabi Nuh dan keluarganya Nabi Lut. Istrinya Nabi Nuh dan Nabi Lut itu Allah masukkan mereka berdua di neraka. Tapi suaminya Allah jadikan nabi. Nah, makanya kesimpulannya di akhir. Sing kedua, wa daraballahu mathalan lil ladzina amanu imra'ata fir'aun idz qalat rabbibni li 'indaka baitan fil jannah wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini minal qaumidz dzalimin. Yang kedua tipe keluarga itu suaminya ingkar sama Allah, ora beriman karo Allah, ora gelem salat, mengaku menjadi Tuhan, sombong, angkuh, ora gelem lah ngakoni Allah sebagai Tuhannya, ora beriman blas. Tetapi istrinya itu beriman sama Allah, ya seneng ngaji, ya salat. Tetapi Allah menyampaikan di dalam contoh yang nomor 2 ini, ketika suaminya tidak beriman kepada Allah dan istrinya beriman, Allah gambarkan istrinya ini merasa sedih. Nah, yang tadi itu tidak digambarkan, cuma kemudian Nabi Nuh dan Nabi Lut itu menyampaikan kepada Allah, itu hidayah milikmu ya Allah, istriku ternyata tidak mau diajak untuk beriman kepadamu. Tapi yang ini Pak, ada kalimat yang indah. Apa kalimatnya? Ternyata seorang wanita itu merasa takut ketika suaminya ini tidak beriman kepada Allah, sampai akhirnya sang wanita ini berdoa kepada Allah, wahai ya Allah, bangunkan aku rumah di surga. Sebab apa? Sebab aku tahu kepala rumah tanggaku ini tidak akan bisa membangunkan aku rumah di surga, sebab dia ingkar kepada Allah. Nah, bahayanya Bapak Ibu, nek ternyata yang laki-laki ini tidak beriman kepada Allah, ya sesuk kuwi bakal dipisahkan dari istrinya. Dan kira-kira istrine kuwi nek beriman kepada Allah tenan, ya Allah bakal bangunkan rumah untuknya dan untuk anak keturunannya yang beriman seperti dia. Ketika dia punya suami tidak beriman, ya wis berarti pisah. Yuk. Maka sang istri ini berdoa, sebab kepala rumah tangganya itu nggak beriman sama Allah. Siapa dia? Istrinya Fir'aun. Tipe yang ketiga, suaminya taat, istrinya taat. Dia adalah keluarga Imran. Dia Imran dan Hannah yang kemudian melahirkan sosok Maryam. Maryam melahirkan sosok Nabi Isa alaihis salam. Dua-duanya adalah laki-laki yang baik dan wanita yang baik, yang taat, beriman kepada Allah, hingga akhirnya Allah anugerahkan anak yang luar biasa taat dan cucu yang taat juga. Karena apa? Orang tuanya dua-duanya taat. Nah, yang ketiga Abu Lahab. Yang keempat itu Abu Lahab dan istrinya. Tabbat yada Abi Lahabiyu wa tab. Suaminya nggak taat, istrinya juga nggak taat. Dua-duanya berada di neraka. Coba Bapak Ibu, kira-kira di dalam lingkungan sekitar kita 4 tipe ini ada semua. Terus kemudian ada semua 4 tipe ini. Dan memang cuma 4 ini Pak. Nah mari kita pilih. Kira-kira milih yang 1, 2, 3 atau 4. Yang 1 tadi suaminya taat, istrinya tidak taat. Yang nomor 2 istrinya taat, suaminya tidak taat. Yang nomor 3 suami dan istrinya taat. Yang nomor 4 tidak taat semuanya. Nah, maka yang nomor 3 ini harus menjadi pilihan kita. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, maka mari kemudian kita bina kembali rumah tangga kita dengan baik, diajarkan pendidikan agama bagi anak-anak kita. Nek mboten saged nggih dititipke teng pesantren, nek mboten saged ngajari nggih dititipke teng sekolah, dipesankan kepada gurunya. Atau kalau ada TPA ya disuruh TPA.
ngaji dengan ustadz siapa itu penting. Ketika ada pengajian ya diajak ngaji. Sing penting ngajak, daerah gelem ora masalah. Sing penting dijak. Jangan cuma dibiarkan anak-anak kita itu. Nah, semoga dengan perhatian seperti itu menjadikan keluarga kita menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Ngoten nggih, amin ya rabbal alamin. Mangkaten kemawon ingkang saged kula aturaken nyuwun donga pangestu mugi-mugi keluarga kula pribadi lan sedaya mawon menjadi keluarga yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Dituntut kanthi doa napa mboten? Nggih, monggo kita ndonga sareng-sareng. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi ghfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbi habli hukman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dicara pengawasan wonten ing dalu menika kita akhiri kanthi wasan hamdalah sarangan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.